warahmatullahi wabarakatuh. Terhormat Bapak Demang, Bapak Suwari yang kami cintai, dan kepada perangkat desa yang dapat saya sebutkan satu-satu yang sangat memuliakan, dan kepada yang hadir semua yang memuliakan, dan kepada grup Rondo Tete semua yang disayangi, RT 3 RW 2. Zaman ini zaman rekoso toh, barang-barang larang, mending awake rondo ae nglipur ati, oke? Coba nelongso jamane rekoso. Ngeten iki Pak Suwari ngeten enekne rondo ngeten rondo nggih rondo nggih fungsine apa sak ngene maling ya enek maling aja maling le saiki awake nyanyain iki kene iki pitike engko langsung sabar langsung botosi saiki ene gunane Pak RT iki apa ene Pak RT engko di store ning kono awakmu engko disangoni malah dadi pengen saiki awake nyanyi terus nyanyi ae engko ono madang, oke? Ya, zaman
syukur bisa ngawang gunung desa ganti raja dengan orang hilang Alhamdulillah mesan seket-seket nggih sampun. Matur suwun sanget sedaya bolo-bolo kabeh. Matur suwun RT. Nika namung-namung matur nuwun sanget. Mugi-mugi demuk menika bersatu dan terus maju. Merdeka!